pamane. Alah. Ora kaya iki. Biasane yaene udan. Nang iki kok dadi terang. Iki bejo kemayang. Kakek udan watuk pilek. Sopo kae? Sopo kae? Sopo iku? Licak licik menyang apik mulai becik. Bancane bocah cilik teri-teri yo apik. Nek ora ana iwak pitik. Lo Ngidol mengguri rak lomoh kabeh tukang kendang. Sapa kae gemerutuk saka kidul ta. Kaya mendung mung selapoh. Gemerutuk kaya menaning prajurit kang ngarsa budal perang. Prajurit sakembaran arsa budal perang nitih kuda turangga. Kuda turangga kuda jaran turangga tumpak. Tumpaking prajurit sakembaran arsa budal perang. Santut taliwondo mekak kendali rangah mancat sangga wedi. Bat-bat temedi mangkuda. Temedi sodalanang kang edap-edapi kasiate. Yen disapetapi gunung bisa jubruk, segara bisa asat. Apa maneh mung manungsa bakal lebur tanpa dadi. Prajurit sakembaran atol berang ngadepi wana Dirboyo. Wana Dirboyo wana las dari gunung Boyo Paking. Ing tengah wana marga catur, marga dalan catur jarene prapatan. Banjur ngobong dupa gedene sak kendi tuku sing dupa Gomelun kuli mega prajurit sakembaran batu take lakune ngatungake temeti sodalanang kang sabetake kuda. Temeni sodalanang cabutake kuda ora kena bokonge malah nepok simpole kuda. Lakune kuda gemira. Jumlah menengen njondil mengiwa. Jumlah menengen njondil mengiwa. Adyo kapaten intri. Andel.